Dituntut saya ngapel nih, dituntut. Awas, awas. Kebanteran leh. Masakno. Sirahku ning ndi mau. Dicetok ngapel ya. Dilae di kantor. Iki le. Apa? Iya. Aku cocok kok ngetek. Bocah do kurang ajar. Ayo Mbak, maju. Ikut nenggi, hop. Mbak Jatuh, selanjutnya kesasar nyambiran balik. Oh, aku kon maju. Maju ngaduan. Ngaduan. Oh, iya. Balik. Ngaduan. Balik. Balik. Awas awas kampung. Awas jatuh. Awas basarongku kobok. Mbak putumu iki dheweke apa? Ora ngono. Iso ning kene iso ono poging bareng. Iso ning kene ana DB. Ono kene ya ora ono DB kok. Kobong. Syukur ora iso mandeg urip terus. Lah iku kok gedangnya mateng kabeh. Aja diobong ya Le. Iso do perang kok iso do ketono banget. Utut ndi utute? Utut apa? Utut semono gedene utune keluk. Panas Le, panas. Panas. Bar kopong, Mbak. Iya. Wis kopong iso do diput. Panas. Mbak, ora ngono. tangannya bocor, Mbak. Hah? Tangannya bocor. Tangannya bocor. Tangannya ini, Mbak. Ringgi. Oh, ajan tenan. Kowe ku nyedok. Bro. Madep sing apik. Oh, madep ringgi. Madep ngarep. Madep kleru. Ning ndi? Iko madep kiri, muter. Nah, lepek rono, syutinge ning kono. Ini nang kono, Mbak. Syutinge nang obat. Oh. Rego pira Le bitinge Le?
Deng, Dalam. pitingnya rego piro? Something. Dok tuku apa kowe nyewa maksudnya kok Ora, iku mau kan pitingnya rego piro? Sing solo Mbak, terlari ki cek bukan cumi iki cek, Mbak. Oh, kae. Kok wis anjen ngono kae wis anjen jan ora piye? Ora padha mbek aku. Arek tutupi kok, Mbak. Lah iya. iya sing nyelpen kudu ditutupi ya kok sopan nobet lama Lah iya. Iku kok anu, Mbak. Ngene sampai nak malu iya kok iso numpuk Irungi ngebolong. nang kene iki aman-aman wae kok ya sehat kabeh kok Dok Lah iya. kok duwe ipokik nang kene mulek minggir ora tak minggir Pol minggir Alah. Le. keblegong Mbah Blegong. nah iya Jane sing keblegong mobile mau kok. soalnya kiratan Mbah mulane ya hati-hati nah sing apik nah Le. bocor rek. Bocok. wis nek kon iki ngendi to le mbok dipundhutno kursi mesakno Foto jadok kurang ajar. dipun lungguh Wis kon moro bareng moro ya dilunggake ning ngisor. apa neh dok kon ngopo neh iso malah bersih tadi apa meneh dok lah kok Aduh. ajur itu wis ajur wong tuwa ya nang kuwi alah malam bedok Pantine tak gebesani. oh iya kok awas pantile ning kono Le. Ora wong tuwa mbagem. wong urip iso ndok pungkol lek ngono ndok kumpul Ora ngono to, Deng. Pulang-pulanganmu koyo ngene ya, Deng. boten mulang kan itu ya fotone jenengan dhewe kok Lah iya bareng kuwi ra copo. ya do kurang ajar Jan tenan. Lungguh. iku do tengah ratan lho Mbak hati lho Aku cek. awas kok ya wis ajur tatap nocah sudah gede Aku mau nang kono nawar kowe. rada tise sing kepenak Mbak do kurang ajar Bocah dak kurang ajar. kurang ajar kok spontan aja ini lungguh Tak lungguh kene wae. Ini lo balik rek, Mbak. aspal oleh loro Balik kene. kuale angkat kok iso sing apik ning angkat Iya, Mbak. Oke. dulu kuale madepe keliru kuale alah ada iso ngono begaga kaya numpak peci Dek, ribut sing salah iki lek lungguh apa kursine sithik. yo ketok yo ngono Gue mosok lungguhe ngono Iki diwale iki lungguhe. yo sing lungguh sing diwale walah ora dadi nek iku ora dadi Piye, Dek? ora dadi kesogrok le Oh, aja dicogok. kurang ajar Oh, Chicago. ora dadi Ora sedeng le. ora sedeng enak aja Aduh ya le. sampean iku pun tuwek iso ndelek mulane dadi beda karo putumu Lah aku mau dipenging ning omah kale. ayo pengen omah dong mangkat Ya ora aku lunga lungan. konsek kamu melampang iku Iya. Oh tekan kini aku lali menggoke mau. angger lurus Angger lurus bareng menggok. Kok ana tratake ora ana wong, ana kursi. Lah iya. yo biru kuwi Lah aku muni jalure kuning ning ndi aku. Ora ana. ana klopo saiki Aku nduk lenger-lenger ning kono mau le. nek isor wit Iya. takok
Oh, Dong aku nonton kebunku mau tak tuntun meneh. Kebune sapa neh? Kebunku tak cancang ning serambutan mau. Keleh rada pakani. Ampun. Yo, kebunku ning serambutan biono yo. Iya apa? Aduh, Apa neh? aduh. Le, aduh. Lah kok iso ngono? Le. Artine disogok iso ngono. Apa yo le? apa bah? Liga bah, lho. Mau sampe iki kosi ora gelem liga. Le. Putuku ning kene iki sunat. Ayo dong. Ngomong karo liga. Wis tane wis semangat. Jeruk omah. Di mana di? Di Tatok mburi. Wes tak mantra. Jantenan. Mantra di guyu kok. Lho, nek mantra di sing ndi kok iso ana pemain. Halo. Sing ndi ana mantra di? Sing bleteti, aku wis Sing belas tiap. ya sing bleteti lho. Sing gebuki. Iya sing gembuki karbot iki lho. Ya, wis kasih bot ya lah. Awas, alaben. Bah. Lah kok iso metu ning mengkono to, Mbak? Iku gawanmu kok ngalas mau to? Ayo sembol iki. Iku ya katutan sampeyan ning kok ngalas mau. Lah nih ya tekan kene disia-sia. Yang tekan kene iso jerit-jerit. Ngono kok ora dibuat kok apa ta? Tadi gua wae sing jerit-jerit kurang ajar. Lah iya. Mandi kok apa? Lho, Mbah, ije melu. Nek mburimu iku njaluk gendong. Oh, tak japanane kowe. Kandhani, Mbah. Wong Solo. Solowong itu mau piye? Malah nemen. Ngono ngebro sirah. Cak kurang ajar. Ya mantra gini mau melu kok, Mbah. Oh, melu. Melu ning mburimu. Di mandat di pinggir ya le ya. Pinggir. Aja melaku. Ben. Apa teh? Gedrok lemah ping 3 ki minggir. Lho, Bah. Lho. Iso tok. Kono iku wae sapa neh? Walah alam, malah ndok gawe ketek okling. Ayo, Bah. Ayo. Alah persis, Bah. Iki ra jadi. Iki kok tekan omah diamuk bojone le, delokno YouTube malah karo bojone ngono. Hei. Iki dicekel kegilaan, Bah. Muni ya, Bah. Muni, Bah. Dia kok diamuk bojone, kalau talan iki. Talah. Wis tawakno kono tawakno iki. Wis tepuk. Hei, kamu apa? Iya. Alah. Wah, yo wis. Goro-goro mantragi. Ayo Xiaomi pergi ke pasar. Hei. Muni, Bah. Le, mandek. Ora lebat mengko. Cah. Le, iki kowe sing ngongi ning barang yo le. Hei, kanan. Cak, iku lemu. Jaluk konti to le. Iki kok dia apa, Bah? Lampo. Apa meneh? Gatel. Bangkok kabilator. Alah, Bangkok le. Itu le. Katole. Abah. Ganggal le. Karangan terakhir jauh menikah Rajandra. Persiapan akan dipun pembahasan Aruhi Burung Raja Wali. Bisa kayak pada hukum. Le. Oh.